Kakang legowo to? Iya, iki aku legowo. Mosok pangling karo aku to? Walah, Kang, ora, Kang. Aku ora pangling karo kowe. Lah kok leh nyawang nganti deleng? Lho ya suwe ra ngerti lho ra weruh lho, Kang. Iki aku ana sing beda ora? Iya, iki, Kang. Wah, mesti ketok bedong, tambah oh, bagus, iya, kan, iya. Tambah ganteng, ya toh. Oh, tambah resik. Tambah kuru, Kang. Nggih. Tambah kuru. Ayo, bot-bote nyambut gawe mempeng ya entek-entane kuru ngene iki. Oh, ngono ya, Kang ya. Hmm. Kosek, Kang. Kosek, tak sawang. Oh, iki Kang sandangane. Kakang legowo iki kok gagah toh, lawe iki. Katone dipeni endah. Oh ya sandangan kraton ya Kang ya. Ya, pancen sak tenane. Aku kuwi wis ituk gawe ning Solo. Malah keporo iki aku wis dadi lurah prajurit kraton Surakarta. Lurah prajurit Kang? Lurah prajurit ning Surakarta. Oh ning Surakarta. Oh. Sek lara-larai kepiye Kang? Kok iso dadi lurah prajurit mau? Wah, aku digandeng Kang. Piye to Kang, maksudnya gandeng ngene tok ya? Wis ra ngebet mesti. Ngebet apa? Alah. Ngene lara-larai. Piye? Kowe kelingan nalika semono si Sura Bledhek nagih utang karo Biyung kae. Sura Bledhek. Oh iya, heeh. Ah, kae ra dadi padudon. Gelut karo aku. Nanti tak totok ora iso obah. Lah nek ora tak bondo. Tak bondo. Lah si Sura Bledhek kuwi sak nyatane kuwi buron kraton. Walah. Oh. Buronan to kuwi. Oh, aku iso nyekel bareng kuwi aku dijak neng kraton karo Tumenggung sapa ya? Wirya Brajo karo Tirta Wiguna. Lah neng kono ki aku dikeki iki kanugrahan dadi lurah prajurit ngono lara-larai. Wis penak ya Kang ya. Urung penak kok. Ya maksudte saiki Kang legowo. Maksudte opo? Ya sangko lara-larai iki mau lho Kang. Kakange saiki di wanei gawean wenehi jabatan dadi lurah prajurit iki mau. Saiki Kang legowo wis ketok mulu ya. Mula aku ki ada-ada ke Solo ki Bali neng ngampel sepisan pancen aku kuwi kangen karo Biyung wis suwe ora kepethuk karo wong tuwa kapindhone aku kuwi arep kuwi arep ngopo ngandelke katresnanku ngandelke katresnan oh kae aku wis nggawa borampe jangkep mas kawin karo paningset kuwi wis tak tuku kabeh saka Solo bot-bote kanggo nembung kowe Kasturi. Kosek Kang. Kosek Kang. Kok kosek iki piye? Ngene Kang. Aku tak kandha dhisik ya Kang ya. Kandha apa? Arep semoyo. Cilik. Ngono, isih cilik ngono. Wong kowe wis ora prawan cilik, kowe iki wis prawan gedhe. Ya to. Wis pantes dilamar karo lurah. Lurah Kraton Surakarta, lurah prajurit. Kosek, aku tak kondo dhisik, tak ngomong dhisik ya. Piye? Ngene Kang. Selungamu sangka ngampel biyen kuwi. Adimu Kakang Lesmoyo nembung tresno, nembung seneng karo aku, Kang. Mula bapak lan simbok sak rembok karo ibumu Nyai Sukarse ndedhau pake aku karo Kakang Lesmoyo. Karo Lesmoyo? Iya, Kang. Malah saiki aku wis ngandhut 3 sasi, Kang. Piye? Wis ambiar iki. Wis remuk rempu.
tak rewangi ke Solo. Aduh-aduh. Rene, entah-entahnya mung. Peneres ke. Mbok wales. Kaya ngono kuwi, Kasturi. Kasturi. Aku nyambut gawe ning Solo. Kuwi nanti tak rewangi toh nyawa dadi prajurit. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Kuwi bot-bote apa? Kanggo mulyake uripmu sak turun-turun. Kuwi bareng karo aku. Nanging ngene yo. Lah kok kowe? Lah kok tegel men to kowe? Tegel kowe. Wong wadon kok kaya ngono kowe. Terus nah aku ki mbok godol lanan ngono to? Walah, Kang. 7 taun aku ki gatekke kowe. 7 taun lho, kuwi ora suwe. Ora sedelok. Ngendi rasamu kuwi? Wengis ya. Kang Legowo. Ya aja ngluputke aku ngono to, Kang. Aku ora ndek daya. Nampik lamaran ning Kakang Lesmoyo adimu, Kang. Kowe iki kudune iki kandha. Kang. Iki meneh. Kakang Legowo. Kakang sing tak tresnani. Kakang sing banget tak bekteni, Kang. Dununging kaluputan ora mung marang Kasturi, Kang. Nanging aku Lesmoyo adimu sing luput, Kang. Blak-blakan wae. Aku ora bisa pisah karo Kasturi. Malah saiki, Kang. Wijining katresnan antarané aku karo Kasturi wis tumuwuh dadi jejabang sing dikandhek dening Kasturi, Kang. Mula gandeng kowe dulurku tuwa, Kang. Pangestenono ya, Kang. Pangestenono anggonku bebrayan, Kang. Pangestenono supaya bisa langgeng anggonku bebrayan karo Kasturi, Kang. Wes. Le. Kandhamu kuwi wes. Anakku. Anakku mbarep Legowo. Pancen wis trep jumbuh karo jenengmu. Kowe kudu bisa nampa kanthi legawane atimu ya. Mangke rumiyin yo. Kendel kowe. Wis nelikung kowe. Aku kuwi kadangmu lho. Kudune kowe kuwi ngerti rasaku. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Kasturi kuwi sapa? Kuwi tak gadang-gadang dadi bojoku. Ya sing gedhe pangapura. Nek ora kelingan kowe adiku. Enggak dadi apa kowe? Wis to Le, wis. Wis ngelegowo. Kowe iki tenemu kadang tuwa kudu bisa nampa. Kudu bisa nampa lelakon iki Yongger yo. Apa to? Ibu ngerti Biyong ki ngerti sepiro gedene tresnamu karo si Kasturi. Ananging Legowo. Ya mergo lungamu tanpa pamit kapan baline nganti Biyong ki liwung nalare. Ing kamangka Legowo. Tresnane Lesmoyo karo Kasturi ki ora bisa dipambengi meneh. Lan maneh bapake Ki Bayan Sutiman kuwi mau ndesek aku supaya iki sesambungane kuwi mau bisa diresmekke, mula tak dadekke manten ngantek wis kelakon 7 sasi nggir. Ngene ya Legowo ya. Sarehne kuwi tinemu kadang tuwa aja kedelarung kembaleng atimu. Kowe dadi sedulur tuwa ngalao karo adimu Yongger yo. Ngalao karo Lesmoyo. Yo. Wes. Iki
Bot-bote kanggo Kasturi. Mergo Kasturi wis ngandhut 3 sasi. Yo. Tak lirani. Sukarse. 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 Apa kowe pangling karo aku to? Ki lho. Aku bojomu Rangga Puspaka. Kusik. Kok nyelo-nyelo anggonku rembukan ning keluarga, bengok-bengok malah ngaku-ngaku bojoku. Ki sapa? Kowe ki sapa? Aku Rangga Puspaka coba sawangen. Iki aku. Saiki aku wis setruk. Tanganku tekle, sikilku semper, angel gonjangkah. Lagi saiki anakku si legawa karo sleponyo kanti. Rasa gulai anakmu? Kula lesmoyo, Pak. Ojo galak-galak, Bapak. Kula lesmoyo, Pak. Anak panjenengan. Meniko mantu panjenengan, Pak. Kui. Kasturi. Nggih, Pak. Meniko. Kula Kasturi, Ibu. Pak. Ibu, Sukarse, kok kowe rasa nyawang aku to? Iya, pancen aku kurang permono. Mripatku rimang setengah wuto wiwit dikapik kopi karo bojoku Wedana Rangga Puspaka. Mula aku ora permono nyawang kowe wis sapa? Iya. Aku tak jujur wae aku ki Rangga Puspaka. Jebul bener kondomu Sukarse. Aku mbiyen entuk putri Triman kae jebul tumindae ora becik. Aku njur mujo kekarepane karo kekarepane anake kuwi. Njur aku dipocot saka kalungguhanku. Syukur. Nalika semono aku nggedheke melek gendong lali. Ya, aku saiki mertobat. Aku mertobat orang baleni cilakamu, aku tak ngambung sikilmu, ya Sukarse. Pak, ngeten. Aku tak melu kowe, ya Sukarse. Panjenengan melu kula nggih, Pak. Kula sarujuk menawi panjenengan ngempal wonten mriki, Pak. Aku sing ora sarujuk. Minggir. Kok tiga temen to kangkang? Menengo. Terono. Kowe sapa to le kok galak men. Aku pancen ora tak anggap anak ora apa-apa kok. Apa ya anakku to? Biyen. Nalika aku isih cilik, apuranen bapakmu ya nggih. Kowe. Kowe kuwi jejering wong tuwa sing mulang sarak. Kono ngopo? Kowe ndek biyen tok boti si putri Timan. Ninggal anak bojo nganti biyong Sukarse mbok kapyok banyu mbok piloro nganti kelo muto kuwi gara-gara sampean. Kowe bisa mukti wi bawa ana kraton. Bareng saiki melarat, bareng saiki loro. Entah-entahnya kowe bali. Penak men uripmu. Ngeling ngono. Kowe kuwi ndek anak bojo. Nanti aku kuwi minangka wong tuwa ning kene. Nanti kelalaran ora teni nggon bapak. Aku mung urip karo ibu. Arep kowe manggon rene, aku ora sudi. Iso minggat ora? Minggat? Iya. Ger. Iya, Le. Iya. Aku pancen dosa karo kowe kabeh. Ning aku jane wis mertobat. Sukarse. Legawa lesmaya. Aku tak lunga. Lunga kono, minggat. Sepet aku nyawang kowe. Tuwa tuas, brabas kakean ampas. Mangsane. Walah, Kang. Semono tegamu marang bapak, Kang. Nadyan to bapak ki wis deksiyo karo ibu karo aku lan sampean. Nanging
kabeh mau ora iso ngilangi wajibe dadi anak, Kang. Wajibe dadi anak. Kowe ora usah mulang muruk kok wajibe dadi anak. Kudune wong tuwa kuwi bisa gula wentah anak. Wong tuwa jangkep. Sing tak anggap wong tuwa kuwi biyong. Kowe arep ngetutke bapakmu ora nggawa puspa apa-apa. Kono susulen. Nanging. Dikepi ngopo, dikaya ngopo. Bapak kuwi sing ngukir jiwa ragaku lan jiwa ragamu. Wajibe anak jaga karahayone bapak, jaga karahayone wong tuwa. Yen nganti saka kene mengko bapak cilik ngora, gedene mati, kowe duraka, Kang. Wis ben. Bapak kowe tak anggap mati. Legowo. Gusti wae paring pangapura. Bapakmu kuwi wis mertobat. Kene yo. Kene aku ora paring pangapura karo bapakmu nggih. Kene ya Legowo. Kene ya Legowo. Apurane bapakmu yo nggih yo. Bapak. Bapak.